iki. Nganggo sepatu dewa. Jenengmu Bathara Brama, dewa sing nguwasani geni. Kowe Bambang Wisanggeni ora basa karo dewa, ora wae. Ora duwe tata krama nilar yuda negara kang sarta subasita. Ngamuk punggung ning kayangan. Ana parigawe apa? Aku bakal takon babagan apa? Kowe ngerti ora? Yen pancen dewa wis ngerti sadurunge winaras, kowe ngerti bapakku apa ora? Aku ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Jatasita. Sopo iki? Kok selopan? Dalange. Wow. Iki ora maning aku. Kowe takon sapa mau? Bapakku. Takon sapa neh? Ibuku. Wah. Kowe aja macem-macem karo aku. Ana dewa sing tangane papat. Dewa tangane papat? Heeh. Kae panguwasaning dewa ratuning para dewa. Tangane titikane ratune para dewa, tangane papat numpak lembu. Jenenge Bathara Guru. Nek kowe arep takon aja takon aku, takono ke. Panguwasa tunggal kayangan. Yen ora ngerti jotosi kamplengi idek-idek siap. Wah iki wonge. Wah. Wis genasak nomer iki. Kowe ratune para dewa. Pancen kapara nyata. Bathara Guru jenengmu. Iya. Umat sak jagat padha nyembah, padha sembah sesedokan karo Bathara Guru, kowe kok malang kerik. Kaya bocah ora duweni duga. Jenengmu sapa? Bambang Wisanggeni. Para dewa Durhandara padha kaseser geter pateteran nandingi apa kang dadi kasektenmu. Bambang Wisanggeni piye? Kowe ana parigawe apa munggah ning kayangan ngamuk punggung Suratamtaha? Aku mung bakal takon babagan apa? Sapa bapakku? Sapa ibuku? Lho. Lah kowe iki piye to? Mau-maune iki piye? Ora ngerti pojok pleret abang ijone lakon banger bacining lampanok. Ngerti-ngerti munggah kayangan takon bapake, takon ibuke. Ayo, ngerti ora? Ora ngerti kayangan tak nggo gulung lho ki nggo. Weh lah dalah. Bocah murang tata. Yen pancen kowe jarak perkara, sajake kowe bosen urip, kelakon ketiban bledheke Bathara Guru, mati ngenggon kowe. Gosong mati ngadeg. Aku durung mati.